Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 101. Wa ma dalamnahum walakin dalamu anfusahum. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min syai'. Allati yad'una min dunillahi min syai'in lamma jaa'a amru rabbik. Allati yad'una min dunillahi min syai'in lamma jaa'a amru rabbik. Wa ma zatuhum ghaira tatbib. Wa ma zatuhum ghaira tatbib. Kadza wa kadzalika ahdu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalimah. Wa kadzalika ahdu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalimah. Inna ahdahu alimu wa syadid. Inna ahdahu alimu wa syadid. Inna fi dzalika la ayah. Inna fi dzalika la ayah. Inna
Inna fi dzalika la ayatan liman khafa adzabal akhirah. Inna fi dzalika la ayatan liman khafa adzabal akhirah. Dzalika yaumum majmu'ul lahun nas. Dzalika yaumun majmu'ul lahun nas. Wa dzalika yaumum masyhud. Dzalika yaumun masyhud. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa ma dzalamnahum lan ora zalim na apa hum wa ma dzalamnahum lan ora zalim sapa ingsun ing wong akeh walakin lan tupi az-zalimuna dalamu zalim sawake anfusahum ing awak dhewe ne wong akeh. Ayat sadurunge nerangno tentang sapa? Firaun sing ndisi kaume dadi mimpin kaume mlebu neraka. Ngono iku critane wong-wong biyen sing diceritakake marang sira Muhammad. Akhirnya pada ludes rusak pirang-pirang contone ana kaum Ad, ana kaum Samud, ana maneh kaum sapa? Aika, kaum Sodom dirusak dening Allah. Masalahe apa? Dzalamu anfusahum, zalim terhadap dirinya sendiri. Mereka merusak dirinya sendiri, dikongkon nyembah nang Allah ora gelem, malah nyembah kepada selain Allah. Dijak sing bener malah gak bener. Nek wong lanang iku lak mestine seneng karo wong wedok. Lah iki ana wong lanang seneng padha lanang, jenenge apa? Homo. Gay. Dadi ora kok apa? Ngani ngoyo wong liya, ngani ayo diri sendiri. Sebab apa? Perbuatane wa ma dzalamna walakin kanu anfusahum yadzlimun. Dadi ora kok ingsun sing ngani ngoyo, tapi akeh sing ngani ngoyo dirinya sendiri. Fama aghnat asal kata iki gona iku sugih. Ora bisa nolak anhum saking akeh apa alihatuhum pira-pira sesembahane wong akeh sing disembah selain Allah iku ora bisa nolak adabe Allah.
Kekuatane Allah kok dilawan. Fama genat mongko ora bisa nolak anhum saking akeh apa liatum sesembahane wa akeh alati kang ya ta'u nyembah sawa akeh min dunillah saking saliyane Allah. Ndi mang min saking sethithik ae ora. Dadi sesuatu yang disembah selain Allah berupa berhala. Nek ndek kene ya lho Ndi mau Jadi sing disembah selain Allah iku ora iso nolak saking adabe Allah. Lama jaa semangsane teka tatkalane teka apa amru rabbika perkarane pangeran sira. Dadi nalikane perkarane Allah teka adabe Allah teka yang disembah selain Allah itu gak iso nolak. Kadang-kadang wong kan duwe jimat apa? Mbok iku watu hitam. Kok watu hitam iya warnane merah. Jenenge apa? Merah delima. Watune ireng bunder tapi melungker nek didelok ngene kaya ana angkane 9. Tahu lho sampean? Jenenge kul buntet. Kul tapi buntet. Aku nek dikeceri jeruk iku iso mlaku. Nyoba nang laboratorium golek krikil sing atos, sampean kecari jeruk, iso mlaku apa gak? Lek iso mlaku ya padha ae berarti karo watu iku mah, karo watu hitam. Aku ditudono lho, jadi kekuatan iki. Utawa rupa keris. Utawa rupa apa ngono? Raja-raja. Sampeyan tau raja? Ya kertas ditulisi Arab. Iku gak bisa nolak saka perkarane wa mazaduhum lan ora nambahi sapa akeh ing wong akeh sing disembah wong akeh sing wa mazaduhum lan ora nambahi sapa akeh ing wong akeh ghaira tadbib liyane kerusakan dadi tambah rusak akidah. Jadi sesuatu yang disembah selain Allah itu gaweane manusia dewi. Aku malih eling Umar suatu saat gawe sesembahan teko kurma. Dadi lek mari apa-apa ngono nyembah nang berhala sing rupa kurma mang suatu saat kelaparan. Mari disembah dipangan, tadi tahu mangan pangeran. Jadi jimat apa mang sesembahan selain Allah iku ora iso nolak saking perkarane Allah. Gak nambahi kejaba nambah kerusakan, nambah kerugian. Wa kadzalika lan kaya mengkono iku ahadu rabbika pengalape pangeran sira adape pangeran
sira idza akhadal qura nalikane ngalap desa, negara, kampung. Qura iku lebih luas. Wahya utawi qura desa iku dzalimatun dzalim. Pirang-pirang contone ndek gone Indonesia, ndek Jawa ya ana desane jenenge Legetang. Legetang. Iku masyaallah. Kowe tau tak critani? Dadi nandur apa jenis sayur-sayuran kayak lombok, kubis, luar biasa hasilnya. Tapi lek wis mari panen ora syukur malah kufur, pesta. Ngombe-ngombe terus nekakno lengger, ngerti lengger? Karo tayub, nek cara kene istilahnya tayub. Ngerti tayub? Model saiki ya dangdutan ngono iku lho rek. Nek model biyen jenenge tayub. Nek model saiki kan gawe sound horeg. Biyen gawe apa? Gamelan. Ya sing wedok nyanyi. Padha saiki ya nyanyi cara mbiyen gending. Lah iku ya oleh didemek, oleh digawa sing nyanyi mang. Padha cara saiki ya ngono. Penyanyine ya oleh didemek, oleh digawa. Dadi panen ora syukuran malah kufur. Akhirnya pas waktu itu udan rimis-rimis. Gunung ku dijebol, diblekno nang ngene kampung kono mau. Dadi ya wis tepak pesta. Ya zina. Zina karo anake, zina karo kacake, zina karo penyanyine mau. Pas udan rimis-rimis, lah tanggane desa krungu ana apa rek kok bleng ngene suarane. Kayak sesuatu yang meledos. Menesuk didelok lho, kampungku wis amblas. Mergo disiksa karo Allah. Padha ae nek kene ya ngono bisa jadi. Sak kampung ndek kono nggone maksiat. Hah? Naudzubillahi min Dzalika ahdu rabbika idza akhadal qura wa ya dzalimatun. Dadi saking dzalime sampai diadab dening Allah. Inna ahdahu sak temene pengalape Allah iku alimun. Alim iku luwara. Syadidun kang banget. Dadi adab sing lara. Mulane kaya dene pelaku maksiat apa jenenge iku? Lanang padha lanang apa jenenge? Homo gawe ya diadab dening Allah apa? HIV, AIDS. Akhirnya ya penyakit-penyakit sing aneh-aneh ngono iku. Salah apa? Ya salah dhewe. Kedzaliman itu apa? Merugikan diri sendiri. Lek sampean patuh perintah Allah, ya kanggo awake. Inna adaw alimu syadid. Adape awake ku banget. Bukan surat Al-Haji ayat 45. Ya 45. Fakai min qaryatin ahlaknaha wa hiya dzalimatun.
Faya khawiyatun ala urusya wa bi'ri mu'atalatin wa qasrim masid. Pirang-pirang kampung sing ingsun rusak waya dzalimatun. Kampungku pada zalim. Faya khawiyatun. Desa niku kosong. Wonge mati kabeh gak ana sing kari. Ala urusya ing atase payone, dadi payone wutuh. Penghunine mati ka. Wa bi'rim atalatin sumur sing ditinggal. Wa qasrim masid, bangunan sing dukur-dukur kosong gak ana wonge kabeh mati. Diadab dening Allah. Naudzubillahi min dzalik. Terus ayat 48 surat Al-Haji wa ka'ayyin min qaryatin amlaitulaha wa yadzalimatun summa akhadtuha wa ilayyal masir. Pirang-pirang saking desa amlaitulah ngumbar ingsun maring kaumikum wa yadzalimatun, padahal kampungku zalim. Summa akhadtuha nuli ngalap sapa ingsun ing desa mau wa ilayyal masir, maring ingsun gon bali. Mulane hati-hati. Sampeyan maksiat kok diumbar, hati-hati. Iku jenenge apa? Istijrat. Dadi sampeyan dolim diumbar, maro dibanting. Naudzubillahi min dzalik. Kayak desa apa? Desa apa, Mang? Legetan. Diumbar beberapa waktu. Akhirnya diadab. Naudzubillahi min dzalik. Wes, ada pertanyaan? Tak baleni maneh. Kejadian-kejadian masa lampau itu adalah pelajaran bagi kita. Pengalaman orang lain itu adalah pelajaran bagi kita. Lane wis aja ditiru model ngono iku. Ya apa akibate wong rokokan misalnya. Nah, iku pengalamane wong liya. Berarti awake dhewe ya wis apa menjaga. Aja kok penasaran melok rokokan. Biasa lak ngono sampean niku. Ya apa rasane rokokan niku? Aku pernah nyoba waktu itu sik kelas 3 kelas 4. Rungokno ta lah. Waktu itu rokok iku per batang Rp10. Capek alhamdulillah. Sing ngicipi aku ngene tak sedot serut ngene. Walau sewangit ngene lho. Akhirnya seplak gak tau nyoba sampai saiki. Nek dipikir-pikir sakjane sampean kufur nikmat. Lah ya apa? Allah wis dadekno menungsa iku wis sempurna. Paru-paru sempurna, darai sempurna. Terus sampean kei rokok, padha karo meracuni sih. Lah ya pangeran iki gawe kabeh ku normal sehat sampean racuni dhewe. Akhirnya memberatkan apa kerja liver, memberatkan kerja paru-paru. Lah kedzaliman niku mang ora apa? Tidak memberatkan orang lain, tapi memberatkan diri sendiri, gitu loh. Nah pengalaman wong, itu pelajaran bagi kita. Oh, nek ngono gak tak tiru wis. Nek sampean kan malah penasaran. Kaitane sangit, ditawerusno wae. Suwe-suwe dadi kecanduan. Ya ngono iku. Jadi pelajaran bagi kita, pengalaman orang lain sebagai pelajaran bagi
kejadian-kejadian masa lampau itu juga apa pelajaran bagi kita. Ya apa akibate wong sing mulane ayat yang lain mengatakan siru fil ardi fangduru kaifa kana akibatul mukadzibin. Mlaku-mlaku deloken ya apa akibate wong sing garana ayate Allah. Ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma orang tua Rabbil firli Sayyidil istighfar. Ya apa sih? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani a'udzu bika Bulaka binikmatika alayya antivirus. Bismillahilladzi la yadurru fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.